Krenggosan abang ireng. Isyo Pak Le janur jone kang dinare kok sampeyan. Ayo kuwi lho. Jane ono apa to Pak Le rujak beling. Aku teko kene iki mau ya kanthi jejelikan lho, Kak. Kok iso ngono sebabe apa? Amarga wis dina iki aku dadi buron. Dadi buron-burone sapa? Ya kanjenge dipati-pati. Oh. Sebabe apa kok dadi Kowe gawe geger. Nalika semono aku rak ya nuntut hakku. Oh. Perkara bumi mutian kali apa di Jabel. Padha. Aku ora trima. Ora trima. Terus Ucup aku kepengin bumi mutian kali ampuh dibalekke meneh. ono Nek dikukui aku saramu ana ing pendopo Agung Pati. yen ngono dina iki desa Kaliamu tak geger to Pak Le. Iki lek pikule nggonmu ngamuk, nggonmu dimo piye? ning kanjenge Dipati Mangono iki duwe jago, Duwe jago, bocah nom-noman duwe jenenge Joko Wulung. kawula. Wah bocah saka endi aku ora ngerti. Nek sakwise aku tanding karo Joko Wulung, aku iki kalah ora entuk kemenangan. Jabling ku kalah karo Noma Joko Kulo. Sampeyan kuwi kondang-kondange wong Lah iya. Kaliampo lho Pak. Gak pengen ngerti ya. Sadurunge kowe gawe geger nompa. Kuwi lho wis dhisik aku. Wis ora amuk ana ing pati. Ya prakara Sampeyan yo ngono. Iya, malah dadi korban. Oke, warga berangkat itu padha mati. Oh, jadi Ngono kok aku arep ngono urip ning kene, aku arep delik ning kene. piye? Iki jero piye iki? Anu nek ning kene cedhak kok Pak. Kalian poi karo jambean iki cedhak banget. Gampang golekane ya. Lah terus adone kepiye Pak? Dinonop kinom di sing kinom di. Sampeyan sing luwih ngerti to sampeyan Nah, cara iki. Ora ndi meneh Nek kan sudo ngono ning piye? kene ku. Nung sudo. Amat ya nonop ning kono, ning kono. Kuwi apa ora ada antarane kalian po jambean. Lek Kantaraga. Heeh. Piye? Lah aku manut to. Manut. Ya kita kan ngomong aja ya. wis sakjane omah. Ya. Ya. Mengko yen padha nggone desa Sudo sapa sing jaman petu omah wae. Isyo Ning kok. omah bae, aja nganti ana pawongan sing mangerteni yen si Pak Lekmu rujak beling ana ing Sudo. Ya. Ayo. Hati-hati Ayo. yo. Isyo Mbok semono Ayo. sampean yo sing hati-hati Ya. Pak. Ya. Hati-hati ya ning omah. Iya dina aku tak semuson Oh, karo ya ngono. Bapak. Ya. Sause Bapak lan Simbok karo Pak Lek rujak beling iki ngungsi ana ing desa Sudo. Nenggone omah kok ya katon. Kan gede kalianmu. Jane kowe iki sapa kok blajikan ora kula nuwun luwih dhisik langsung mlebu mak bledeng. Karepmu dhewe apa piye kowe iki janjane duweni sopan santun unggah-ungguh tata krama apa ora? Hah? Sepurane mergo kontak atiku aku ngoyak lan duron-luron yo peng gedhe kaliam Kowe iki njaluk pangapura wis kaset. Lah kowe iki wis kebacut langsung mlebu sak karepmu dhewe plawongan-plawongan. mengko dhisik Iya. aku tak takon lan kuwi kok singitke nyang endi rujak beling penggede saka kaliam Aku. heeh Aku kok nyinyetke iki lho. Lah wong aku dhewe ora mangerteni. Lungguh sing kepenak luwih dhisik. kulit kacang kulit jeruk pating telecek nyoto yen rampung wae ana tamu Ora lan kumliwere penggede saka kaliam aku weruh ora nyilih mripating liyan nang gone omahku kene aku mung kaijenan. Ora ana kanca rewangku. Akeh kulit kacang iki ora ya kanca-kancaku padha dolan ana ing omahku. Tuladane Sri Gentek, Pesek, Asmiranda. oh dadi tong Isyo tangga dudu teparo. rujak beling Dudu. tenan
nuruki karepmu dhewe apa piye iki? Iki renovasi. Enak iya. Apa kowe lan wong tuamu lagi entuk bedah rumah? Lho, kowe iki kok ngerti? Mergo wong tuaku lagi entuk bansos. Tak takonan kowe. Takon apa? Iki desa endi? Iki desa Jambean. Jambean. Pancen bener. Nanging jane sapa to kowe iki? Aku kok durung srawung karo kowe. Aku Joko Wulung, bisa diarani Minto Sraya Gul Agul Jejagul ana ing Kabupaten Pati. Dadi kowe to sing jenenge Joko Wulung. Agul-agule wong saka Kadipaten Pati. Mergo sampeyan iki wis kondang kawentar. Aku wis ngrungu pawarta yen to Kadipaten Pati kuwi duweni jago ora ana liya ya Joko Wulung. Dadi kowe Wis weruh ya wis weruh mergo aku iki ngrungu pawarta. kabar sing sunebian ngenani Iya, aku. kowe iki kondang kawentar. Menungso kudu lapapak. Mrojo lakrep kinatah mentak jero mendek. Dokter sama Laden iki ya sampeyan. Bali sapa kowe? Disrawungke aku Juminten. Juminten. Isyo Kakang Joko Wulung. Lah kok dhewean mapang nyang omah wong tuamu nyang ndi Juminten? Wong tuaku. Oh. Aku ora duweni wong tuwa kok Kakang Joko. Ora duweni wong tuwa. Isyo. Anak bojo? Nang omah mung kae jenar. Anak bojo Juminten. Saya anak bojo. Aku durung duweni anak bojo lho Kakang Joko Wulung. Mustahil. Ah mustajab. Wong ayune kaya ngene kok. Wangsulan jare ora duweni bojo. Kuwi tenan Kakang Joko Wulung. Lah wong lanang sak Jambean iki padha wuta to piye to? Aku dhewe ora mangerteni. Nganti aku iki wis akhir dewasa kok aku durung duweni bojo. Janjane aku yo isin kok Kakang Joko Wulung. Weruh kembang desa saka Jambean. Wong lanang do cepet nalare kualik kiblate wong lanang. Mbok menawa durung titi wancine aku ketemu karo jodohku Kakang Joko. Nek ya ora mung kuwi, jumbuh lan kandhane Pak Lik Brajasela. Mergo aku ora wong saka Kabupaten Pati, adoh papan gunungku. Jane sampean kuwi wong saka ngendi to Kakang Joko Wulung? Bocah saka Serang. Serang. Dadi sampean iki saka Serang. Nek krungu kabar saka Pak Lik Brajasela, ngenani bocah wadon saka Pati. Piye Yen Kakang? karep karo bocah wadon saka Pati, kuwi lamaran. Wujud tuntunan kebo 10 rakit. Sawah kudu 15 bau. Ora mung kuwi, krungu uga PCX lamarane kari rong jam ditinggal minggat. Iki jarene Kuwi wong wadon Pati, Nanging aku ora kaya ngono kuwi kok Kakang Joko Wulung. Tenan. Aku beda. Yen to wis padha senenge, padha gambue ya tak lakoni senajan to bocah kuwi anake wong ora duwe Kakang. Sing kono ya ben kono. Akeh sing dilamar nganggo mobil. Kuwi ya akeh Kakang nganggo Setang butir motor. kae. Iya, nanging aku beda. Kuwi dudu bapakku Kakang Joko. Kowe ra njaluk lamaran, Ora. tuntunan, Ora. tumpakan PCX. Ora. Yen ngono ya bejo-bejone wong lanang, ora njaluk tumpakan PCX ning kelakon ditumpaki. Sapa sing ditumpaki Ya Kakang? kowe. Ngono yo. Ngene, Padha penake ngono Kakang. ora ketang gemeter. Mapan sepisan aku ketemu lan kowe sak kejagung. Mbah nganggo daya kekuatan apa Juminten? Sing manjing lan jiwa ragamu. Cetane. Aku seneng kowe, Juminten. Piye? Aku seneng kowe. Sampeyan duweni rasa tresna kelawan Aku Kakang I Joko love Wulung. you. Alah sampeyan iki ora sah boce kaya Ah, ngono kuwi. cinta padamu lho Juminten. Apa sih tenan? Piye sampeyan kuwi ngapusi karo Hush. aku? Lahir batin, Ju. Lahir batin Oh, tenan. oh. Yen to sampeyan kuwi tresna lahir batin kelawan aku Kakang Joko Wulung, coba dibuktekke ing papan kene sepira gedene rasa katresnanmu marang aku Kakang. Ya, wong. Jimen aku ra tidak Ora usah dadak tak buktekke Juminten. Sineksenan lintang lan rembulan kail. Iya. Kae weruh. Tresnaku sing tak tujukake nyang kowe.
lahir batin mergo kowe beda lan bocah wadon pati kene. Kowe ora njaluk bebono apa-apa. Umpama sampean ora entuk bojo kaya aku bisa. Kadung aku tumekaning pati Juminder. Tenang. Tenan kiting pet. Apa sekabil tembungmu bisa tak percaya Kakang? Yen aku nganti selak. Alung aku disaber gedek. Tenang. Tenang. Disekseni danyang mangon legi kene Kakang. Oh, Joko. Wani apa ora? Diguyu dol aku malah. Juminder. Kakang Joko Wulo. Kepiye sakwise aku nembung seneng lahir batin lan kuwi. Sak tenane aku go tresno karo sampeyan Kakang Nah, Joko Wulo. kowe seneng anak? Tenan Kakang. Matur nuwun. Sakwise sampeyan kuwi tekono ing omahku, rasane atiku ora karu-karuan. Aku rumangsa trataban atiku Kakang Joko Wulo jebul kaya ngene ya. Wong kang lagi ke taman asmara Kakang Joko Wulo. Ora bedane aku. Mapan sepisan ngrasake nandang wayang buyung wewuyungan. Mung karo kowe, Ning, uwal saka aku lan kowe. Piye? Aku ora bakal nyiwake apa sing dadi kewajiban. Mergo tak kandhani calon bojomu iki minta seraya. Cilik kudu bisa ngrangket wujud urip rujak beling. Gedhe nganti mati uga tak larak tak sowanke ngersane Kanjeng Dipati Mangun on. Nanging Kakang Joko Wulo, yen to sampean wis kelakon ngrangkeng bondo karo Pak Lek Rujak Beling, apa ing mengkone sampean agi-agi ngepek bojo kelawan aku? Ora gantalan dina mula saka kowe. Apa kowe weruh? Kumliwere anggoning dedelikan rujak beling penggede saka Kaliapu. Kakang Joko Wulung tak jarwani yo Kakang. Nanging Pak Lek Rujak Beling aja nganti mbok pateni. Raketan kepiye kuwi Pak Lekku dhewe. Piye? Iya. Balani Juminder. Pak Lek Rujak Beling kuwi Pak Lekku dhewe malah kapara iki dina ngungsi ana ing desa Sudo Kakang. Nanging sampean aja lali karo aku lho Kakang. Nganti tak rewangi kondo karo sampean boboti aku tresno karo sampean Kakang Joko Wulo. Yen to sampean wis bisa ngrangket Pak Lek Rujak Beling agi-agi sampean ngepek bojo karo aku yo Kakang. Juminder. Heeh. Ora tumpang susah sing kowe bloko. Jebul rujak beling penggede saka Kaliampu kalbu Pak Lek. Sing gedhe pangapuramu, sing gedhe pangapuramu. Piye Mbok Kakang? menawa aku tega dadi jagale menungso, mateni lan Pak Lek. Kakang Joko Wulo. Aku teni Kakang Joko Wulo. Pancen ana. Ayo iso ngeblak. Ya, Ora cecek kok. Kakang Sudo kaget yen tekan tamu kok kami bareng-bareng. Yambean karo kalian. Pancen kula wau sing ngajak mriki. Wes sampean sing kandha mawon sampean. Yo tadi ora ketanggung dhewe iki nuduhake perkarane apa kaya ngono. Sik jane iki ana. Ya kondo wae. Loko wae. Kedadian kuwi diblakakne wae. Ngaten lho Kang Taraga. Kula niki mriki niku kula bloko mawon nggih kula ajeng nunut niyup. Kula nunut urip teng mriki. Sik. Kok nunut urip iki? Kula niki dados buron.
Purane Kanjenge Adipati Mangunana. Perkarane opo? Amarga bumi mudian wonten ing Kaliampu menika dipun jabel. Kula boten trima, kula mugato pendopo agung Pati. Kula salamuk Ngene iki yo. Karepmu ngono bener. Lah karep kula nggih bener. Ning kudune awake dhewe rumangsani. Ya kaya ngene iki wong cilik. Arep bener wong cilik kuwi. Ya, sampeyan wis tak kandhani nek wong cilik iki mbok yo ngalah, yo terus maju terus. Lah nek wong cilik ngalah-ngalah terus ora dadiane malah dijak-ijak karo wong gedhe. Anakmu ki lho. Aku jane ora wedi mati. Terus Mati saiki besok iki Gusti kang ngentokke. Nek aku mati saiki ya eman-eman aku durung ngerti. Anakku sing digembol bojoku iki durung lair. Aja kesusu mati. Najan iki sepi sesuk-sesuk ra saya. Ngono tak nggih. sepi pripun? Ya ngene, Kata tunggale niki yo. aku dhewe jane ya ora trimo. Sudo, Jambian, Kaliampu, kabeh dijabel. Ning apa kekuatane awake dhewe? Larane iki kebacut. Ya iso-iso aku kudu ngayomi kowe. Mas geger kuwi ora mung Kaliampu. Kuwi dhisik kuwi Jambean. Lah iya. Wes akeh sing dadi korban perangkat desa warga do mati wong desa kok wani negara. Sik, aku kok rada gumun. Biasane adi rujak beling ora tau kalah. Dan niku marai. Yen penggede-penggede pati. Kuwi ora bakal menang karo adi rujak beling. Lho kowe kok iso kalah karo kok. Sampeyan gumun iki. Iya. Kula niku nggih gumun. Dhewe niku ya gumun. Merga musuhe kula niku isih bocah. Ning kok ya kasektene ngluwihi kalih kula. Sing lho. Mungkin apa? Cah pati. Nggih duka tiyang pundi kula niku boten ngertos. Niku jagone Dipati-pati Mangunana. Ngene Jenenge niku Jaka Wula. Ulo. Mpun kula pateni. Urip Kula sabet kalih godhong kelon. Pun kelakon pejah, lho saged urip melih. Nek rumangsaku dudu cah pati. Yen cah pati aku weruh. Nggih, kekuatane ora bakal menang karo adi rujak beling. Lah nek rumah saku nggih ngoten. Nek tiyang pati nggih mesti ngertos kula. Ngene wae. Lah Mbak Yu aja dolan lho kowe. Kok malah dolan iki? Bojone sampean kok ilang. Tanggaku kowe lho njak ngomong. Kok malah Ya ucap. sampean kan Kowe iki kacak metu karo mlebune. ora mlebu. Kanggo tak akan aku tak jawab kok malah Aja ngaku ya. Kanjeng Krimping iki kok ento. Iki ae. Berani adi rujak beling dadi burone wong pati. Nggih, Ngene wae. Aku rak duwe lumpang. lumpak. Lumpang ning lumpang Brenggolo. Lumpang Brenggolo Ji. Lumpang gedhe. Lajur pripun? Kowe tak deleki nang lumpang. Kamot. Kula ndelek teng lumpang. Iya. Ora Sampean sah. manut wae sinten Bisa sampean ngiranut, ya. selamat. Nggih, kula manut pawon waton kula niku selamat. Mengko tak tutupi dami ben ora. Ya. Nggih. Wis kono bae to. Wis Ayo, ayo. Penggede Kaliampu jak beli. Cetok. Saka njaba minggoning belah mendunging tumiyung mbok menawa mratandhake yen rujak bling penggede saka Kaliampu. Dina iki bakal tumekaning pati saka tanganing Jaka Wula. Pratelane saka ponakaning rujak bling juminten. Yen rujak beling kae ngungsi ana ing desa Lumpang. Arep delik. Beling. Kowe arep
delik jroning lumpang kang gedhe mapan kebeneran mung kurpa jroning lumpang kae ndak ceprot modiar. Jeng Senopati. Ajur umur. Menika rujak beling sampun pecah. Ya Kanjeng Senopati. Loh. Rujak beling wis temekane pati yen ngono. Wah. Ngono saka tangan. Joko Wulo. Iki setor rujak beling wis temekane pati. Kula sok kuwi ayo padha bebarengan golek kadipaten pati. Kowe mangko suwawi ndedak. Ayo yen koyo ngono. Adir. Ayo, Mbak. Bare mau kono wong. Halo. Lho kok alu ora getihe? Lho, Ana getihe kuwi apa? Pak Gede. Ya, ya beling. Ya kebanget iki. Iki jane ono apa? Kowe sakjane ngomah kan muncul mrene iki ana. Kalau Pak Lek rujak beling kuwi ngungsi ana ing desa Sudo. Iya, Kuwi ana tekane Joko Wulo. Gawulung. Joko Wulo kuwi kodho tresna karo aku. Lanjut. Aku arep dipek bojo. Ah, Waton aku kondo. Sak tenane Pak Lek rujak beling nang ndi? Aku ya kondo bloko. Nusuk. Yen to Pak Lek rujak beling kuwi ngungsi ana ing desa Sudo. wah. Lah kowe iso Pak Lek rujak beling juminten. Hati. Lah, Pak Lek rujak beling Gelke kowe rujak beling sahabat karo si Joko Wulo. sing gedhe panapura Pak. Kabeh iki mau juminten. Aku kebacut tresno karo Kakang Joko Wulo. Ya ngene iki dene anak wis ora gugu kandhane wong kuwi. Dadi aku ya makene negelke patine Pak Lek. Aku wis ngaku salah, Pak. Salah piye kok ngono korban iki mergo kowe lho, Nduk. Jane kowe iki ora mesake to karo ae. Nek wedoke wis sakmono gedene wetenge mergo kowe lho iku mbok tinggalke Arep bojone. bapak lah sampean sibuk. Piye? Piye? Yen to sampean padha nutut karo aku. Ya mesti. Nyalah ki nglawan aku. Luwih becik aku mati. Eh? Mergo wis ora ana gunane aku urip ana ing antarya Ora. Mati. Kowe aja mati. Aku Kowe mati. Kayak juminten. Anakku malah Mau ninggalke sahabat lan timbok. Dheweke rumangsa kedua. Iya to, Kang. Sik. Kok numpang-numpang. Lho. Kae iki mau pentek. Kakak Torogo. Ya gini lakon kaya lumpuh udung kaya mati. Aku yo ora ngira babar pisan. Yen kedadiane nyun kaya Ayo. Wis salah mlakune. anakmu lair lanang apa wadon iki? Syukur yen tumprang untuk kamenangan. Lair lanang. Sawise aku babarke jabang bayi iki. Aku njaluk tulung karo kowe yo, Kang. Ono. Anakku ben ana. Lah
buntu alu. Buntu alu. Tak suruhake marang kanan. Bapakne dideplok ana ing lumpang nganti Matine sapa alu. yo ngene. Buntu alu iki tak titipke kuwi. Mbok titipke aku Iya, kan. anakmu ra wis mati. Ngono ya kanggo Minum jare obat anak. ini. Juminten. Ya wis ra apa-apa Ya tak wis openane. openono kaya anake Disake. dhewe. Ya wis ra apa-apa yen Matur ngono nuwun ya. malah ya kebeneran. Ben iso kanggo ngrem-remi atiku to. Nempelen kaning ati. Susah ngati. Ya iya to Pakne. Sawetara ayo padha Ngono ya. Ayo,